Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu ora hayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iran Perang Ganter seri perangan Anusapati Ngratu. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara dipun tindakaken Raka Mas Aji Soko. Asisten Sutradara katindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindakaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi dipun tindakaken anak Mas Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakaken Adimas Budiono Batak. Lighting katindakaken Adimas Ladu Aldiansah Wondene Pangrengga Busana. Dipun tindakaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi panggeli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindakaken Adimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara. Katindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Adimas Ari Semprul. Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Candhi Bentar. Biksu Acarya Naramurti ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Acarya Narapati katindakaken Adimas Kundi Asmoro. Brahmana kaparagani Adimas Riko Saputra. Wondene para biksu karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Wate haragani ing dalu menika kaparagani Sabda Giyanto. Pangeran Jayasada kaparagani Raka Mas Dedek Wibisana.
Iwondene Pangeran Astrawara katindakan Dimas Eko Pranoto. Salajengipun gambaraken wonten ing Singasari. Prabu Kenarok ing dalu menika kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto kan dedes katindakan Mas Puput Jarmiati. Kenumang dipun paragani Mas Menik Widyawati. Pangeran Anusapati kaparagani Dimas Bagong Sutresno. Pangeran Tohjaya katindakan Raka Mas Andi Prastyo. Wondene Maesa Wengatelen aparagani Raka Mas Imam Sarjono. Para dayang katindakan dening Nimas Rismawati sarta Nimas Adanenggar. Wondene para prajurit paramehaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Kediri. Prabu Kertajaya Dandang Gendis. Ing dalu menika kaparagani Raka Mas Aji Saka. Pangeran Jayasaba katindakan Dimas Abi Rojali. Ken Santi dipun paragani Nimas Tata Wulandari. Wondene Ken Rani katindakan Mas Diah Maharani. Nyai sedatipun tindakan Mbak Ayu Sri Poncowati. Wondene Demang Badil kaparagani Dimas Kipli Santoso. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakan dening Cak Sendor, Cak Sariman, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol Lemban. Katindakan Siciu Arum Somplak. Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang Budha Sutresna. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kula warga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
Yayi Astrawara Paman Patiaran Kani Oh, tinimbangan kula njeng pangeran. nopo sekedere prajurit wonten Kediri sampun satot Sedaya prajurit wonten ing Kraton Kediri sampun gathah. mendosa utawi kula badhe warem bakalian Nggih, Mas pangeran. Astrawara kula lan panjenengan nampi dawuh sae ngersani Rama Prabu Dadang Gendis iya supados lumayu wonten karang pradesan minggahipun para den wigatosipun sinten kemawon kawula wonten ing Kraton Kediri menawi nyembah Trimurti mangkenipun kedah pun pampek menawi bacot kuil lan ugi wihara kedah dipun obrak-abrik Astrawara nggih mundi jawuh ngersa dalem Kanjeng Rama Prabu Kertajaya Kandang Gendis mang supaya ngisas anane Brahmana lan biksu kang nyembah Trimurti jalaran ora ana kang wajib disembah mung kejaba Rama Kertajaya Kandang Gendis minangka dewa kang leres kula lan panjenengan sampun gadhahi kapitayan wonten ginanipun nyembah Trimurti jalaran menika mboten katon tegesipun kasat ing pandulu nanging benten menawi kula lan panjenengan uga kawula wonten ing Kraton Kediri menika nyembah Rama Prabu Kertajaya utawi Dadang Gendis sampun ketok ngeglo manungsa kang peparak dewa kang mapan wonten ing Kraton Kediri Kang Mas Astrawara nggih kowe lan aku minangka putrane Kanjeng Rama Kertajaya Kandang Gendis mula wiwit dina iki kowe karo aku kudu setya tuhu kalawan Rama Kertajaya Kandang Gendis sampun limrah mula dina iki aman pamit aragane Pangeran nggih. sumatakno para prajurit derek lan Astrawara munggah oleh paragen kang isih nyembah Trimurti Dawuh panjenengan niku pangeran badhe kula estokaken. dan Nggih, sarenge. ya baik hei maju ning asaku aku njaluk tulung lawan kuwi sumadake ruangmu kabeh ayo bebarengan munggah oleh pagunungan mudune ana karang pradesan lamun tok isih ana titah sing nyembah Trimurti ora usah dadak kesuwen pateni dipolo yen perlu papan panembait obrak-abrik dina iki wis tak dawuh para tamumu siap siaga makarya ngesti sanjata lumaksana magita-gita tajo iya
pesanten Oh, angawi kenam asturu nawasida. Angawi kenam asturu nawasida. Angawi kenam asturu nawasida. Duh! Trimurti Sang Pikulun Betara Brahma Betara Wisnu Ugi Betara Siwa Muga-mugia paring pepajan dateng sedaya para brahmana, para biksu. Mugi paringa margi ingkang kasayang dumateng para biksuan brahmana. Duh Sang Hyang Betara Siwa, Betara Brahma, Betara Wisnu. Mugi panjenengan tansah jangkung dhateng kawilujenganipun para biksu lan para brahmana. Juga! Patih Haradani lan kowe putra-putra ing Kediri Acarya yogene sira kabeh wani ganggu gawe gone kabeh para biksu lan para brahmana kang lagi wae manembah ana ngersaning Sang Hyang Trimurti. Singa Acarya Singamurti, apa kowe ra krungu kabar yen to dina iki ana ing wewengkon Kediri ora dikeparengake nyembah Trimurti, Brahma, Siwa lan Wisnu? Apa budhek kupingmu? Kowe urip ana ing wewengkon negara Kediri nanging kowe ora midhangetake apa kang dadi tatanan Prabu Kertajaya Dandang Gendis. Ya. Aku kok ngerti tatanan ing Praja Kediri. Menawa kabeh para kawula iki kudu manembah ana ngesaling Sang Prabu Dandang Gendis. Yo Prabu Kertajaya. Nanging yen aku lan kabeh peranganing para brahmana kang supaya ngakoni menawa Sang Prabu Dandang Gendis kae salah sawijining dewa, aku moh saya-saya yen kon ngakoni menawa jagat saisine iki sing nyipta ora liya panjenenganing Prabu Dandang Gendis Kertajaya. Singamurti ora mergo apa kapitahe
wayanku yen to Prabu Gandang Gendhis ya Kertajaya kae uga manungsa lumrah tanpa bedaning kowe kabeh lan aku lan sakabeh para Acarya. Brahmana. Pinjem lambemu. Kudunake mawas uripmu ana ing tlatah Kediri. Sepisan ping pindhone kok kowe seton temen. Ora ana gunane yen to kowe nyembah Trimurti. Mergo kae ora katon. Beda lamun to kowe nyembah Rama Prabu Gandang Gendhis. Kae Bathara sing katon ana ing kraton Kediri. Kae bisa ngeki panguripan kelawan kowe. Kae uga bisa ngeki pati kelawan. Lamun to kowe nyembah Trimurti. Ora ana paedahe yen to ana ing tlatah Kediri. Mula saka kuwi mumpung drong tak tugel gulumu, tak obrak-abrik papan panembahmu. Ayo bebarengan nyengkuyung kelawan Rama Prabu Gandang Gendhis pinangka Bathara kang katon ana ing kraton Kediri Singamurti. Saben-saben pendak weteng muluwe kowe ngemis ana ing praja Kediri njaluk sabiyantu Prabeo kang supaya kabeh anak muridmu bisa mangan. Ya saben pendak kowe kepengin mangun papan panembah ya wihara kowe uga njaluk Prabeo saka Kediri ngersane Rama Prabu Kertajaya Gandang Gendhis nanging keneng apa kowe dikongkon nyembah Prabu Gandang Gendhis kowe kukuh bakuh ora gelem Singamurti yen aku nyembah kelawan Prabu Gandang Gendhis aku go gelem ning manembahku iki ibarat ing kawula kelawan sesembahan kelawan ratu pengen aku supaya ngakoni menawa Prabu Gandang Gendhis kae sawijining dewa aku pancen toh aku ana Gandang Gendhis menawa dewa kang ngaton aku ana Singamurti melayu ngetan ngalor parane. Ampun lan kula. Sinau sosial mukti dina iki lolos saking cengkreman kula panjenengan. Monggo panjenengan waspadaaken badhe kula cembaring supaya mbrodol usus. Lepasake balas. Thank you.
Anu Sobati. Ayo sobat teluk. Paring dawuh Kanjeng. Baleni upacarane. Sopo sing wis wani mecake bokor isine awune. Gamas Anu Sobati. Ora takon dapur. Ngaku. Sopo sing wis wani nyabarake upacara srada mecake bokor isine awune. Rama Gajah Ingkang mecahaken meneng. Sapa? Dayang. Matur. Boten sanes Pangeran Anusapati sinuwun. Anusapati. Orang ngerti apa penting upacara sraja. Upacara sraja. Kanggo mengeti sedane leluhur. Ora nuli. Wong tuaku Rama Gajah Barang ning joge. Wis mari ngabarake perkara perkara. Pangapunten ingkang kadang bukine kelatu agen kula tumindak. Nanging sedaya kula wawruh Ora boten jinarakan ora jinarakan. paring pangapura dumateng ingkang putra Rama. Ora jinarakan apa pancen tok swakja. Mergo kowe ora seneng. Rama Gajah Barang kapupundi minangka leluhur Terus ing praja Singasari. Ada sobat. paring dawuh Ora ngira kabar pisan. Yen padha-padha putra ora Singasari. Kowe dhewe. Sing ora nate baru turut. Kaya ngene bisa diarani anak sing beti karo wong tuwa. Iya. Kula kaniku. Sopat pripane Prabu Kenaro nyawang kowe. Anu sopat. Timpang jerimpet. Apa gunane? Kowe ku mliwer oleh siagating sesrawuhan. Mati dening aku. Tedes, ana Kemarengaken kula ingkang nyuwunaken pangapunten kagem anak kula pun Anusapati Gamas. Pangapura. Jaluk pangapura. Yen kaluputane anakmu Anusapati. Kowe patut disepuro. Bakal tak wedi pangapura. Nanging mergo iki upacara sraja kuwi ditunggu.
kabeh para kawula ing Praja Singosari wis katemtokke dina kang becik wis kabacak dening para beji dewa semua anak Anusapati nyabar apa aku kudu paling pangapura dening Anusapati Kula ngertos sepinten agengipun kalepatan Anusapati Kang Mas. Putra Anusapati uga putra panjenengan. Napa panjenengan boten paringi pangapura namung sekedhik kemawon boten wonten pangapura tumrapipun Anusapati. Sami-sami putra panjenengan. Kula namung sekedhik kemawon tenesing tresna panjenengan kagem Anusapati Kang Mas. ing kene ora ana putra ora ana kadang lan sengkono Prabu Kenarok minangka pangarsa ing Praja Singosari papasan caplak andeng-andeng waton ora pernah mapane kacuplak tanpa bedane Anusapati najan putra ing Singosari merga dheweke gedhe kaluputane apa gunane umpama aku paling pidana Kang Mas Prabu. tetes Panjenengan lali kula emotaken. apa-apa Nalika semono dereng wonten Singosari sumpah panjenengan kalian kula menapa. Nalikane panjenengan garwa dumateng kula boten tresna kurane nanging tanggung jawab panjenengan tumrap kula lan anak kula. Ing tudone ati panjenengan samenika dados panguwasa kang kejar-kejar. Nanging menapa samenika jan panjenengan janji selang kalian kula lan anak kula Kang Mas. ora tak selaki pancen nalika semono aku keperanan marang sliramu aku kedanan marang kowe Dedes wiwit aku ngerti nalika kowe arep nggali candhi Palimanan wentismu sumunar cumlorot cahyane banjur aku bisa mesthekake yen kowe salah sawijining wanita kang Nareswara kang bakal bisa nurunake calon ratu ing tanah Jawa nanging biyen arep dikaya ngopo kowe go tilase wong liya tanpa bedane wong wadon kang mapan ora warung pelanjangan Dosaken panjenengan nyonyok dhateng batos kula Kang Mas. Wonten upacara srada. Napa sedaya para putra lan kawula alit. Panjenengan ngendikan pilih kula wanita pelayan. Tegas panjenengan wis kasarake kula minangka garwa prameswari panjenengan. Menawi Kang Mas. Priye? Wonten kinanipun kula mapan wonten ing upacara senada. Kula nyuwun pamit Kang Mas. Saka minggat Ring perkara sapa kok tanpa kowe tumindak ing gasro ora ana kedadian kang kaya Kula lila lan lega. Nampi pituno napa kemawon. Nanging kula namung nyuwun dumateng panjenengan Rama. Ampun daksya dumateng Ibu Kang Dedes. Namung cekat kula panjenengan peparing pituno. kajaba kowe tanggung jawab Anusapati sapa kae Aduh, Sinun Prabu. Acarya Larawon Kasihan dakwah Sinuwun. Katu panah kantu mancep oleh agama apa karuna Milangken kula sowan wonten ing Praja Singosari.
Kula namung badhe nyuwun pangayoman dumateng panjenengan Sinuwun Prabu Ken Arok. Sebabe apa kok nyuwun pengayoman ana ngersake? Wonten ing praja Kediri wonten kedadosan ingkang kirang prayoga. Nalika kula dalah para biksu lan para brahmana menika netepi wajib manembah dhateng Sang Hyang Trimurti. Pikulun Bathara Brahma, Wisnu lan Siwa. Ya. Madadak ing riku kadugen Patih Aragani Kediri. Banjur Lan para putra-putra ing Kediri manut dhateng dawuh pangandikanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. kepiye dawuh Dandang Gendhis? Sedaya para biksu lan para brahmana menika boten dipun keparengaken manembah dhateng Sang Hyang Trimurti. Kedah manembah dhateng Sinuwun Prabu Dandang Gendhis. Pilih Prabu Dandang Gendhis menika sampun wani ngaken bilih piyambakipun menika salah setunggalipun dewa ingkang nyekta bumi lan sakwisinipun menika dipunakeni dening Prabu Dandang Gendhis. Prabu Dandang Gendhis wani ngaku-ngaku dheweke dewa. Nggih, Ngaku-ngaku dewa kene Jawanta ne Madyawa to. ngaten nanging kula tetep uga boten purun jalaran menapa Sinuwun Prabu Ken Arok. Ya. Pilih to Prabu Dandang Gendhis menika disipating manungsa lumrah Banjur nanging sareng dados ratu kuwasa ning kumawasa piyambakipun wani ngaku-ngaku dewa. yen kaya ngono pratelane sira biksu acarya Naramurti Nggih, tak ayomi ana ing praja Singosari. waduh matur nuwun sanget. Pradayang kandhinen ana bantu soto. Monggo Praja. Kabeh para Punggawa negara ing Singosari. Ingsun atas nuwun alih ing Singosari bakalan ngembari panguwasane Prabu Dandang Gendhis kanthi jejuluk Sri Rangga Arajasa Bathara Sang Agung. Tohjaya Dawuh Prabu. wani perangi Wawa Kediri. Wonten Panjawat kanan. senika dawuh. Paesawa teleng Paring dawuh. wani mungsuh Wawa Kediri. Pantun Panjawat kiri. Wis tak tindak. kepareng. Anu somati kuwi. Panjenengan sampun keparing dumateng kadang-kadang kula. Pinangka senopati cucuke Ayuda Banjur karepmu menawi tetela wonten ing praja Singosari tuwuh dawuh ingkang kados silat. Monggo peparing dumateng kula Sekar Rinonce pinangka kula madheg senopati nglabuhi praja Singosari. kowe sing ngakoni aku wong tuamu. Iji Kowe sing rumangsani anak ing Singosari. leres Rama Anu Sopati. paring dawuh. Kedene kaluputanmu sing kok tindakake.
Kiso pisang kowe kepengen diaku putra dari Prabu Kenaro. Iya. Mungguh kowe. Kowe anakku. Mungguh wong liya. Kabeh padha nyawang yen Anusapati putra. Nanging kanggoku kowe mung anak asu. Aku mung anak asu. Apa wertine? Nanging sawise Rama Prabu Kenaro paring pangandiku, aku kuwi anak asu. Loro nganti tembus sajroning badan. Senajan to aku ra angkat pinangka senopati ana praja Singasari kanggo ngatonke dharma bektiku lawan praja Singasari. Ning kene aku bakal mati pinangka dadi prajurit. Monggo sipate prajurit ora bedane kaya sipate geni. Brasta samudaran kang dadi kepala. Ampun kujumangka mapan ana ing tenang randang gono.
Mahadewaning jagat Astrawara Laut tinimbalan Rama Prabu Dandang Gedis. Bagyo mulya tekam Winantu kawijengan sowan kula wonten ing ngarsa panjenengan Rama Prabu katan nemai rupit. Namung sembah bekti kula katur wonten andhap amyagan. puja tinampi ing berkating Sang Hyang Nunyi. prajurit sumakto saweko gati bagyo mulya baktimu takama pangestuku tampanono Sangat agen kula nami dadosaken sembah kula. dewa-dewane jagat Sang Prabu Dandang Gedis marwaning suta kadiri sakwise seda darmeyang Jayawaya aku ratu tunggal Kertajaya Dandang Gedis kabeh wae kudu ngabekti jalanan kekucah kang wis lumeber marang sapa wae tamtama nayaka prajalan kawula tasih kaya wis kebak kabar iki aku kudu nampa saka sira Aragani Jaya sapa sada lan anakku sing tak tresnani bungsu piye kabare Rama pengen nyuwun pirsa Astrawara sarta kowe Aragani Rama Prabu Dandang Gedis. ya Panjenengan minangka dewa-dewaning jagat ingkang sampun kondang wonten ing alam pepadang. Sok sinten kemawon ingkang boten kersa nyembah Sang Prabu Dandang Gedis utawi Brahmana lan biksu ingkang sami nyembah Trimurti sedaya sampun kula kisas telas tumpes tapis tanpa tilas. bener Aragani Menika leres sedaya kathahipun Brahmana ingkang boten kersa nyembah kalian sinuwun Prabu Dandang Gedis sampun kula pejahi tumpes tilas tal-tal wis menika sampun kula laksanaken. Angger Astrawara Rama Prabu Dandang Gedis tenanipun boten sisih menapa ingkang dados aturipun Paman Patih Aragani lan ugi kadang kula Jayasada kathah peranganipun para biksu Brahmana Pandita lan wiku ing sekawet nyembah Trimurti jaren kula tasih kebake rasa pangeman menika tasih kalebet kawula panjenengan kang dumunung wonten ing kraton Kediri. iya Sekawet kula emutaken supados kersa nyembah Sinun Prabu Dandang Gedis. asunyatane piye Nanging wangkot tasih nggadahi kapitayan nyembah dhateng Trimurti. Sedaya kula kisas kula pejahi setunggal maos setunggal nanging emanipun kabar ingkang kula tampi menawi wonten salah satunggaling Brahmana lan Pandita ingkang lolos saking cengkreman kula wedal menika belajar nyuwun pengayoman wonten ing kraton Singasari. ingsun dewaning jagat Nggih, kasat mata kang kadeleng wiwit bumi masrik swarna bumi lan tanah Jawa Dwipa kabeh kudu ngabekti marang Dewa Dandang Gedis. Sang Hyang Gedis. Sang Hyang Gedis.
Menapa ijuanipun Rama? Wedangan dunyi. Waya sing punang kintaka. Katur marang Sang Narpati. Dandang gendis wong agung. Kebae pangalembono dateng panjenengan Rama Prabu Dandang Gendis. Iya. Dasar turang sing awirya. Senoyotan sagung kawula nipo Tuhunya tau menawi panjenenganipun sengkuyung sedaya kawula wonten kraton Kediri. Ratu Adil hambang para marta pantes lamun den sirnane lereki tembung menika ngiyas dhateng panjenengan napa tasih wonten lajenganipun Siono. Jangan no. Kurang. Mon. Ampun belum terus. Pengen